Urung mesti lek jodoh kuwi linggo ning damparing keprabon utawa kuwade sing darani jodoh. Urung mesti sing darani jodoh kuwi besok bakal digawa tresna siji lan sijine nganti tumekaning pati. Gini mboten. Jodoh ki urung mesti, Mas. Nyatane pacaran enek lek 5 tahun, nyatane ya ora dadi ya enek. Kuwi sapa? Ya ora? Pacaran 5 tahun ra dadi. Oh enek. Sinten? Aku. Waduh. Katane yo aku iki pacaran 5 tahun ora dadi ya enek. Karo bocah ndi? Loh, cah tulung agong lho. Loh. Lah kene ra mbok teruske. Wis dipek karo wong liya. Loh. Lho kuwi omongo sapa iki lak streaming. Dalang to. Loh, dalang ndi? Jawa Tengah. Loh. Lah terus sing mbok mantan pacar sapa? Nang kene wonge. Loh. Lah ya sapa kok iso? Iki lho. Nggih, nyuwun sewu Mas Cahya Kuntadi. Menawi lepat kula nyuwun pangapura ya, Mas. Kaya bodo ayo. Nggih. Sejatosipun pancen rumiyin nalika kula tasik SMA. Ya SMA. Awakmu. Kowe menengo, sing ngomong ben iki ora melu ngoceh ae ora. Ayo. Kula nate gandeng asmara kalih Mas Kluthuk. Riyen kula jaman liburan wonten Ngentrong, wonten Pantai Popoh mrika kalih Mas Kluthuk dipapak wonten griya kula. Dadi sampean ya romantis mlaku wong loro ngono. Iku
Alhamdulillah sampun sowan menika Mas Klitik kalian Mas Kluthuk. Dasare dalu menika sangat istimewa. Alhamdulillah. Jenengan rawuh busanane wah jan Prabu ketok resik. Dasare Mas Klitik piyayine putih, ngagem apa kuwi jeneng surjan sing rasukane warna putih, nyatane dadi lan edi penine kaya ngono. Nggih sedaya menika namung nut lakuning tetembungipun piyayi-piyayi ingkang sampun dipun tanamaken. Nggih. Sampeyan niku anu, lek piyayi putih ngagem napa niku beskap warna putih ngoten niku ketok resik tenanan. Ing paningal panjenengan nggih. Nek Mas jenengan lho, wong ireng iso gawe putih jan kaya madu mangsa. Nggih ampun sia-sia ajeng kados pundi menika lak nggih. Nyuwun pangapunten lho Den. Panjenenganipun nggih sedaya menika nut lampahing crita. Ngoten lho. Mboten kula nyuwun prisa. Nggih dawuh. Penjahite jenengan iki sinten? Nggih tasih keluarga piyambak. Lah jenengan teplek apik. Lah lho kegeden iki lho. Sampeyan iki lak wis tak kandhani, paling tidak ki menyesuaikan ya ngewehi ukuran ngono lho. Paling ora nek tangane kedawan, nek kowe ora gelem diukur ana ya tanganmu terke ning Ponorogo. Ngono. Wong dijak kekandhal kok iso bingungke wong. Nggih nuwun pangapunten. Sedaya menika lak namung nglampahi to Mas. Nggih lho disawang nang YouTube ora penak, pelawak ngangge daster lho ora. Niki yen kula dandani apik kaya kula becik. Njur mangke lak sedaya mboten wonten ingkang ketawis awon. Nggih, dados kudu ana sisi baiknya dan sisi jeleknya. Sisi baiknya teng kula. Sisi jeleknya. Niki lho. Dadi adil, ngoten lho. Janipun nggih kula dandani apik niki. Nggih ming laire ora kalungan usus ngoten mawon. Ya kalungan usus tapi usus kirik lho aku biyen. Ya aja nesu, ngono wae kok nesu ki lho. Nyuwun pangapunten Gus. Nggih. Alhamdulillah mundi dawuh saking Eyang Tama. Leres. Kasengguyung keng putra sedaya dalu menika ngawontenaken tasyakuran. Nggih. Mengeti ambal warsa beliau Eyang Tama ing tumuju wonten ing yuswa ke 80 taun. 80 tahun. Nggih, 80 taun. Niki mugi-mugi kemawon yuswa ingkang sampun dipun lenggahi yang insyaallah saged awet momong putra wayah sedayanipun. Insyaallah sekali melangkah sedaya putra lan keluarganipun pinanggih berkah lan barokah. Allahumma amin. Niki lho Mas. Kula panjenengan niku dipun kanthi pun paringi mandat sebab menapa beliau itu klasik. Ngoten lho. Yainipun nggih klasik. Mula kula kalih Mas ingkang dipun dawuhi kaya-kaya kepanggih kalian mbah kula utawa kakung kula. Niki wau nggih. Ora ketemu karo wong liya ngoten rasane nggih. Nggih, mboten. Mula Mas kula kandhani iki acarane apa sampean ya kudu ngerti. Ya wis lho. Kok mbok degek-degeke apa? Ben ketok gagah napa? Ya klambine gedhi ben ketok cilik. Loh, ora paling tidak kan tahu. Ya roh lah, pokoke bangga seneng aku bengi iki. Pripun? Ya silaturahmi karo warga masyarakat kene. Lah nggih, iki lak ulang tahun. Ulang tahun Mas saya. Nggih, nggih. Ambal warsane Yang. Atuh sing wis adat lumaku terus ndongake apa yen mantene lak selamat menempuh hidup baru. Lah ya. Ya lek ulang tahun iki ya meng ndongakne biasa to, Bos. Nggih. Muga-muga panjang umur. Ah kuwi apik. Tapi yo aja dawa-dawa. Lho. Kepiye ta iki? Ora penak dongamu iki. Lho ning dindingan ki lak mesti mugi-mugi panjang yuswa nggih Mas. Lha ya. Panjang umur ning mung sak madya aja dawa-dawa. Lah terus. Mergo lek dawa-dawa ki besok bakal nyiksa raga. Kok iso tekan kono? Lho iya. Ndongakne iki panjang umur sak madya, aja dawa-dawa mergo nyiksa raga. Umpama kowe sing ulang tahun, kowe tak dongakne muga-muga panjang umur adalah umurmu ngantek 180 tahun. Kamangka menungso ki secara umum fisik itu semakin tua akan semakin berkurang. Leres. Kowe 120 tahun wis ngepleh-ngepleh tenaga wis ra enek turu ning amben. Delah muga-muga kowe ngantek 180 tahun, kowe sing 60 tahun lemah-lemah tok. Priya bosok kowe. Iki jane kepiye? Ya ora? Ya ning ya bener. Lah iya. Bener. Dongakne iki panjang umur mung sak madya, aja dawa-dawa mung sak kuating raga. Loh, Brak. Go. Nah, Bapa
utama yang tama. Muga-muga ya panjang yuswa mung sakwating raga ben besok ora bakal nyusahne keluarga. Loh, lha iki lho kok omongane cetha iki panganane apa bocah iki? Iya. Apik lho kuwi. Loh, nggih lho Mas. Berarti padha sing mbok omongke antaraning jodoh rejeki pati. Derajat marang sumindening Gusti. Nggih, Nggih to, marang Mas. Gusti. Berarti padha Apa kuwi? rejeki ingkang nibani, ya ta? Pati ingkang mangerteni, jodoh ingkang maringi kuwi lak dumununge wonten Gusti to Mak Cange. Leres, nggih. Berarti sing mbok omongke ya padha. Tegese apa kuwi? Lho. Rejeki sing nibani berarti lak Gusti Allah sing maringi. Kuwi salah kuwi. Lho kok salah meneh iki lho. Lah jarimu mau ya manut aluring raga. Kabeh Gusti sing maringi ning menungso diwajibne budidaya. Lah iya, Lah iya. rejeki sing nibani. Lah lek menungso ora kerja, ayo ning omah tenguk-tenguk Gusti sing nibani bosok kowe. Ora kerja ya bener to, Pak. Ya ora? Doa ya usaha. Ya doa ya usaha. Doa karo Ora mung jagakne nibani rezeki saka Gusti. Lah lek kowe men jagakne kaya ngono, eleh rezeki sing nibani Gusti lho. Kowe tengok-tengok ning omah ra metu, 3 wulan tak jamin kuru bongko kowe. Ki jane dulur apa musuh jane? Loh, dulur ya dulur tapi secara adu argumen oke Mas ayo. Loh, berarti semua itu ada jalurnya masing-masing. Iya lho. Kudu budidaya, kerja ben oleh dhuwit sing barokah. Orang gegem tangan. Orang gem tangan. Wah, cocok berarti iki. iya. Lho lho, rungono. Kudu begar. Ya ora. Wah, lah kowe bleset. Dadi Iya lah. ora kok kudu Gusti sing nibani Oh, ya iya. awake tengok. Lek rezeki kudu nyambut gawe, budidaya. Wong ubet bakale iso ngliwet. Iso ngliwet. Gremat-gremet Waton selamat, griyak-griyak. waton kecanda, Alon-alon. waton kelakon. Apik iki. Wong Berarti- Jawa ngono kuwi lho Mas. Pati ingkang mangerteni. Berarti Gusti ingkang mangerteni pati kula lan panjenengan antarane umur kuwi mau. Pati Gusti sing mangerteni ning menungso kudu ngati-ngati. Loh. Lah lek kowe mung jagakne Gusti sing mangerteni, eleh kowe nyabrang ril. Paribasane kowe ndek prinsip Gusti sing mangerteni. Lek niate mati aku yo mati, lek niate ora yo ora. Kowe nyabrang ril pasane 10, panggah bongko kowe. Wah, lah iya. nalar lho. Iya, ora? Masuk akal. Sampe aja masuk akal yo iwang ngono. Ora kok ngewangi sing bener omongane Masmu kuwi Lah nek sing pancene. bener iki nyapa dadak ngejak aku barang. Lho, kowe pancen nggih blong-blongan ditek-itek nang kene iki badhamu. Kowe lek ngomong Iya, Gusti iya. sing mangerteni, Nggih, nggih. kowe nyabrang ora tan gedhe kono. Nggih, nggih. Eleh rasa dadak noleh ngiwong noleh nengen. Gusti Allah sing mangerteni patimu. Kowe nyabrang ndelujur ae. Yo, lek ora tabrak bres jaya ra pedhot ndasmu kowe. Bres. Ya ora. Lah ora. Iya. Dadi ki pati ki Gusti Allah sing mangerteni, menungso ya kudu ngati-ngati. Ya nek menungso ora iso kok nyabrang blunus nyabrange menungso mesti tolak-tolak. Betul atulen lho mripate ning ngarep kok. Lah nek samping. Pitik kuwi. Lah kuwi. Karo jaran. Iya. Ya ora? Iya. Lah iya. Berarti nek antarane rezeki. Rezeki menungso ya kudu budidaya, Pati. ki menungso ya kudu ngati-ngati. Berarti sing ketelu jodoh ingkang maringi padha karo Gusti. Tegese apa kuwi? Wong kuwi nek wis jodoh arep lenggah ning kuwade mesti ketemu marang tresnane. Sing ngomong sapa tak tapokne lambene kuwi. Loh. Ngene lho, para sepuh aku ngewangi sithik, ora Sinten? ngewangi ora. Ngene. Sing jenenge jodoh ya, nadan dipalang ana segara jembar. Nah. Gunung Dura kaya apa Nggih. yen pancen pangeran memestikan itu lamun itu dadi jodoh, Nggih. ora bakal kurang dalan. Jodoh tetep pangeran ingkang Berarti nemtokake. dadi jodoh mesti lingguh ning Kuwade. Wade. urung mesti. Nyatane akeh wong lanang wedok dadi jodoh lingguh ning kuwade saiki ya pegatan. Pegatan tik piye iki? Lah mbuh urusane dhewe. Kok teko aku. Nggih napa mboten? Heeh. Lah nggih, urung mesti lek jodoh kuwi lingguh ning damparing keprabon utawa kuwade sing darli jodoh. Urung mesti sing darli jodoh kuwi besok bakal digawa tresna siji lan sijine nganti tumekaning pati. Nggih napa mboten? Nggih. Jodoh ki urung mesti, Mas. Nyatane pacaran enek lek 5 tahun, nyatane ya ora dadi ya enek. Kuwi sapa? Ya ora? Pacaran 5 tahun ra dadi. Oh enek. Sinten? Aku. Waduh. Nyatane yo aku iki pacaran 5 tahun ora dadi ya enek. Karo bocah ndi? Loh, cah tulung agong lho. Loh. Lah gene ra mbok teruske. Wis dipek karo wong liya. Loh. Lho kuwi omongo sapa iki lak streaming. Dalang ngono. Loh, dalang ndi? Jawa Tengah. Loh. Lah terus sing mbok mantan pacar sapa? Nang kene wonge. Loh. Lah ya sapa kok iso? Iki lho.
Oh, iki njledek iki iso. Sing ngomong jodoh sapa? Iya, iya. Nyatane pacaran 5 tahun ya ora dadi. Masyaallah. Nyatane ya ora dadi bojone Mas Cahyukun tadi. Lah ya mesti ngono. Ora bakal jenis sinden kondang ayu kaya ngono rabi karo gemuk. Lho. Ayo bener, Mas. Apa elek kok wis ninggal gemuk malah oleh stempet. Stempet ngene tempet raimu kuwi. Dalang padane stempet. Lah wong pyaine putih kaya oleh setempet iki lho. Stempet kira anyar ya putih. Kowe ora bleset. Kowe golek contoh liyane oleh. Ning aja nyampluk karo keluargaku. Loh, saya Sampeyan perkara jodoh ngomongane bedane jodoh karo bojo monggo. Ning ora usah nyangkut-nyangkut keluargaku. Kula niku lek ngewehi contoh wong liya niku sak kala niku ya lek wong liyane iki trima, lek tersinggung. Sekarang ada undang-undang IT utawa penyinggung apa jenenge perasaan orang lain. Perbuatan tidak menyenangkan. Perbuatan tidak menyenangkan. Nah, kuwi lho. Ya ora Mas. Kene mboten. Ada undang-undang perbuatan yang tidak menyenangkan. Kuwi ana undang-undange. Enten undang-undange. Daripada saya nggawe hal yang seperti itu contoh wong liya, lebih baik kan saya memberi contoh saya sendiri toh Mas. Ya bener. Dadi undang-undange apa? Aku dhewe. Perbuatan apa? Tidak menyenangkan. Nah, mongko kowe menyangkut Bu Gesi, mongko aku wis rabi karo Bu Gesi, anakku wis 4. Kowe nyenggol Bu Gesi padha karo perbuatan yang tidak menyenangkan untuk diriku. Nah iki Enek pasal sampean kena iki. kata-kata iki lho. Apa? Kata-kata yang tidak menyenangkan iki berarti garis besarnya jenengan iki cemburu. Upamane cemburu ya memper wong kuwi bojoku kok. Lah iya, lah nek wis dadi hak jenengan nyapa sampean nesu? Lah pancen dadi aku, kenapa kok ungkit-ungkit wong nyatane masa lalu tur kuwi rong kelakon. Kowe nanti kowe. Aku tak ngalih kuwi urusanmu wong loro kok. Aku ya tak golek gandengan liya ngono lho. Biyen iki combene ya kowe lho, combe. Lambene elek. Ngene mboten. Kan kowe contoh kula dhewe, Mas. Ketan ya ketan. Ya ta? Lah ya. Heci ya heci. Lah ya, heci. Mantan ya mantan, saiki ya saiki. Ngono lho. Tidak perlu harus mengingat hari kemarin. Yang perlu kita ingat hari sekarang. Nah ya ora ngono. Kemarin adalah kenangan, hari ini adalah tumpuan, besok adalah jawaban. Ngono lho. Karepku ngene iku. Nah, Aja nesu. sampean ki nuwun sewu. Ini Eyang Tomo itu menginginkan situasi yang membahagiakan. Lah ya aku kowe contoh iki bahagia lho iki. Bahagia iki. Bahagiamu apa Jajal? Lho ketemu karo mantanku bahagia. Lah, balik rono to. Ya, Mongko Tom. karo adike wis diarahne ngrembug Betul. Mbah Tomo lho. Nih. Kenapa kowe nyerempet-nyerempet ngene Bu Kesi? Nyuwun Mongko sewu, aku wis Pak ana Nela. anak papat sing siji melu rene. Lah nganti kaya ngono kuwi lho. Nyuwun sewu Mas Yoyo. Nyuwun sewu, pun Apa? stop, ndak usah Kowe milih ndi? tukaran. Ayo. Lek milih aku sesuk nang Solo, lek milih Kluk-kluk ya sesuk nang ngono, Baben apa nang Gudi kono. Ayo. Wah, jenengan niku kejeron kok, Gus. Lah kowe ngatasi ora dibelani kok bojone kaya. Anu panjenengan dawuh Kula mawon. belani, Nggih, kan nggih. gawe parian riyen. Nggih. Klemben-klemben roti-roti. Wis tau. Biyen-biyen saiki ya saiki. Kulino. Jenengan iki ngasih peluang dulu to, Gus. Cemburu. Kowe ora gemedhe ndasmu. Ah kepiye-kepiye iki nek jeneng ini lak wis sampean ki nerak pager rahayu ning liyan. Sing nerak sapa? Iki kan pengalaman yang dahulu. Ya paling tidak kan histori yang kemarin jangan sampai kamu keluarkan di dalam pagelaran. Tapi yang buka Facebook mesti metu ya. Buka Facebook. Iya aku mbiyen dolan. Iki Lho. Ning ndi, Bos? ning ndelopo mangan bakso karo Nyapo kan ndelopo bareng kok iso. Masane nyun pangapunten lho, Gus. Saiki lho diklarifikasi Bu Kesi. Mergo sing mirsani iki ning YouTube barang Piyai Ewon lho Bu Kesi. Apa sampean nate gandeng karo wujude Super Tetra ngono kuwi? Ayo Pak. Terangno. ya to. Iki lek enak, iki enak lho. Kok kelone aku super tetra. Lah ngopo, Mas? Nyatane oleh ya dumek asine. Domek ku obat gatel e. Padha ae kok iso. Biyen piye Bu Kesi asline piye? Men ora kemlelet kluthuk kuwi ora. Jujur mawon iki nggih. Jujur, Pak. Jujur. Jujur yang awakmu yang. Nyelukmu kaya ngono. Rupamu kaya wit jati ngono iso. Timbang rupamu kaya tisu magic ngono. Gau nggih kuwi. Jujur lho, Pak. Tapi aku ya sungkan iki dipresani Pak Hariwur. Wah, iki lho. Panjenenganipun rawuh Oh, mriki Bapak Hariwur sekalian. rawuh. Iya, Nggih. ngono lho. Nggih. Ora perlu sungkan diaturke. Kan ora mungkin ta awakmu gandeng karo kaya ngono kuwi ora mungkin ta. Dadi terangno, men kuwi ora kegeden rumangsa. Ning panjenengan lek kula jujur mpun duka lho nggih. Sampun nesu. Lek kula jujur panjenengan sampun duka kalih kula. Ya mbuh engko.
Nyatane piye? Riyen to Gus jenengan nglenggono riyen. Ya ora Biar ngono. tahu duduk perkara nanti bisa Iki diklarifikasi. sumbere permasalahane kakangmu kuwi lho. Kowe kan iso golek dagelan liyane ya Pak Bag ya teko nang kene. Ha, Nyuwun toh. pangapunten Mas. Ngapa? Panjenengan kalau ngendikan ngoten saya tidak bisa menerima. Lah ngopo? Apapun bentuknya kalau namanya grup itu harus solid. Terus Harus piye, solid. Pertanggungjawaban kita membuat satu grup itu harus senasib serumpun sepenanggungan. solid. Ning kudune lak kowe iso ngarahke to kaya ngono kuwi. Tidak Omongane. bisa, biarpun ini sejelek apapun tetap saya pertahankan. Sebabe. Yo, aku mbiyen yo nutupi dhek yo. Nah. Dia tak. Kok nutupi aku? Lah yo kentena ngiler to cangkemmu. Nutupi apa? Wis tuwek barang ngiler sih anu. Sariawan. Sariawan apa kecilik kowe ngileran lo. Ketoke ganteng anggere mau. Aja guyon. Bugesi ayo. Eyang Tomo ki Areng yo. jauh Bugesi, ayo. Nggih, nyuwun sewu Mas Cahya Kuntadi. Menawi lepat kula nyuwun pangapura ya, Mas. Kaya bodoh ayo. Nggih. Sejatosipun pancen rumiyin nalika kula tasik SMA. Ya ya SMA. Awakmu. Eh, kowe menengo sing ngomong ben iki ora melu ngoceh ae ora. Ayo. Kula nate gandeng asmara kalih Mas Kluthuk. Riyen kula jaman liburan wonten Ngentrong, wonten Pantai Popoh mrika kalih Mas Kluthuk dipapak wonten griya kula. Dadi sampean ya romantis mlaku wong loro ngono. Bugesi. Sampeyan yo mlaku gandengan wong loro ngono. Inggih, Mas. Masalah lek disawang kadoan mendhi kaya widodari nggo trimo sampean. Mboten menapa-menapa. Kan aku mbiyen ngene lho, Pak, mikir kaya ngene iki. Iya. Dadi pacare dagelan, rumangsaku besok dadi bojone dagelan kuwi uripku mulya, ayem tentrem, senadyan to Mas Kluthuk. Lho, piyayine kan nyuwun sewu, ora pati mbejaji. Nah, Rupane Terus. kulite ireng. terus Sing rapati bojaji mbok diomongling lho. Kulite ireng nyuwun sewu, wajanipun radi mancung. Neng saestu kula niku malah seneng. Mergo napa kula mikir, uripku besok bakal slamet selama-lamanya. Bojoku ora mungkin disenengi karo wong wedok liya mergo sing rupane ala kaya ngono. Neng aku asline ya seneng karo dheweke Mas Cahya. Nyuwun ngapunten nggih, kula gandeng sampun 2 tahun riyen kalih Mas Kluthuk. Rungokno. Ah. Wis to ning kono ae ora asah ngendi. Wis rene ning kono wae ae. pancal raimu ngene. Terus, Bukesi selama 2 tahun nih yang kamu lakukan apa saja? Loh, Loh, oh, Bukesi dudu kowe, Bukesi lho. Wah, ora. Keprok ora. Kowe iki ya nyapa? iki aku buka-bukaan los lho, Bos. Sing nang pantai lho. Sing nang pantai rong dina rong bengi kae. Sampeyan kena angin laut masuk angin terus tak keroki metu nomere kae lho. Seto. Rumangsamu kok arepe golek nomere kok. Mbok kerok gegere kok. Loh, kula senadyan to kalih Mas Kluthuk menika gandeng 2 tahun. Ning cara pacaran kula niku pacaran jarak jauh. Jarak Dadi jauh. ora tahu ketemu. Lah tak ketemu. Lah, berarti ora tau ketemu kowe. Loh, Ngono tek gleleng kowe, kok kemplelet kowe? tapi video call. Kuwi tahun piro rong enek video call tahun semono kuwi. Video truk. Kale ra enek, ganti truk kok biyen. Video truk biyen. Bangsamu. Lambene elek. Opane video truk iki lho. Lah sik ora enek call truk enek iki. Ayo, oke. Keten lho Mas Cahya. Enek Mas Is lho ning kene. Ayo, Mas Koko. Es lho, pare es lho. Lihat ta? Keten. Iki ta iki. Apa? Wis ngileran. Iya. Ora tahu bener iki. Lek mbok celuk Mas liyane iki iso malah lek aman iki malah mbok celuk Mas Wondo. Lah Malah dijak mancing kok malah. Yektosipun lak namung bumbu. Nah, Tidak ada kenangan sebagai umat dipun Gusti. Nggih, Bos. Kabeh menungso kuwi mesti nggawa kenangan. Terus? Mula kenangan sing elek ayo ditinggalke, kenangan sing apik ayo digedhekke. nggih ngoten niku. Mula kaya dene keluarga besar Eyang Tomo. Nggih. Ini mempondasi dengan kenangan-kenangan yang
menanamkan dengan penuh kebahagiaan. Betul. Mula putranipun Mas Kris dan sedaya putranipun Menika hobine off-road. nah Menika Off-road ya apa? off-road Apa ngene iki apa? numpak jeep lho. oh dadi olahragane apa ya? Off-road Nek bojomu olahragane apa? outbound. Pemajat tebing. Ora. Lah outbound ki lak menek nggon tebing. Outbound ki out ki metu, bon ki utang. Dadi bojo ki hobine metu golek utangan. Wong karo BRI di backlist kok. Saiki wis dibuka mangsane. Mulai yang ke-80 tahun, Gus. Nggih, leres. Insyaallah Eyang Tomo Nggih. tansah pinayungan berkah lan barokah. Amin. Ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Insyaallah dalu menika ngentekke ragat golek nikmat Leres. ben adoh saka laknat slamet saking donya akhirat lan mboten kesupen nyuwun syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki lho Gus, mula sedaya menawa namung ngalap berkah. Nggih, ngoten lho. Nggih. Yen wis kabeh kuwi kedadian kaya ngeten iki, Nggih. ayo menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga keharmonisan di dalam menjalin silaturahmi dan persaudaraan. Leres. Ngoten. Nah niki ngeten gandeng Nggih. panjenenganipun Bapak Hariwuryanto Leres. rawuh. Nggih menika Bapak Mongko adatipun panjenengan menawi rawuh teng pagelaran menika nggih. kelangenanipun nak mesti caping Caping gunung. gunung. menika termasuk bapak kula, Pak. Sapa-sapa kok bapak iki lho. Mbok yo piye to? Wong ki saiki aja sok ngaku-ngaku. Loh, aku Akeh wong sing ngaku-ngaku njur tundane malah njlungtrungke. Ngene lho, Ambok ngomong apa anane wae. Pak Harimur ki kaya aku ki kaya Bapak Harimur kaya bapakku. Nggih. Tapi Pak Harimur ki mbuh ngaku-aku anak, mbuh piye aku ora mudeng. Tapi kan ada ikatan hati. Tapi secara hubungan saya kali Pak Harimur itu ada hubungan emosional, Pak. Oh, berarti cara leh tresnani ya tenanan. Enggak. Rasane cedhek ngono ya. Nah. Mboten hubungan emosional tuh Pak Harimur lek petuk kula niku kudu emosi mawon. Dadi kudu nesu ngoten dadi. Ora nesu piye wong dalang wae nesu karo sampean kok. Aja meneh kok dalang bojoku mendine nesu karo aku. Berarti Apa? leh mung gandeng kurang. Tahu tak culne malah nyolongi apa-apa. Ah, ngomong ya. Kok iso. Cobi pripun, Gus? Lah niki wonten dawuh saking Nggih, Pak. Hyang Sutomo. Nggih, Pak Tomo. Saking Mbakung Sutomo. Ya. Mbakung menika. Nyuwun lagon caping gunung. Menawi pareng dipun tembangaken kalian Bapak Juwari. Wah, Siap, siap, kaget ta. Tak kira lek debon tembakan kala Bapak juru kunci. Juwari. Piye to, Pak Mas? Juwari. Mas. Mbok yo seniman ki sing anu lho, sigap Ya tanggap ya. Lah yo kalau dengan situasional ngono lho. kalau ketanggapan. Nggih. Pak Juari mawi renan penggalih dipun aturi Nggih, tindak. monggo Siap, dipun aturi, siap, siap. nggih. Sampean sing wis pirsa. Eh? Pak Juari diaturi tindak saking Sasana Palenggahan. Monggo dumateng Pak Juwari. Seniman kok monggo tok iki. Kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang ngamuku gati. Nah. Kaya MC tenanan ngono lho, wibawa. Kunjuk Tata bahasa gedekne toh. Masyaallah. Sing wibawa to. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Juari. kunjuk dumateng Cengkoke lho, cengkoke lho. Kurang gedhi. Kunjuk Miki cedhake. kunjuk Ngono. Gedhekke sithik Mas ben ketok ngeng. kunjuk Iki mendekati bahasa ketok. Coba sedikit lagi. kunjuk Ya iki lho. Cedhake miki gedhekke suarane. har Alah kok iso. Natap mik lho. Untune natap mik lho. Lho kuwi sing salah dumike, contonge. Kok iso. Layak mik kuwi tayang kabeh lah kaya ngono. aku go mic dhewe lho aku nggo mic dhewe nyadari ora teges keminti ora nyadari aku Nyadari pripun? ababku ra enak Ayo coba. Panas-panas melaku nggih ngurmati Pak Juwari. dumateng Pak Juwari Nggih. mugi-mugi panas-panas kalih mlaku Nggih. Kowe iki jan salah ngene lho. Ayo tak wari. nuwun Kawi katos. kawi gatosan Kunjuk dumateng penyanipun Bapak penyanipun Juwari. Bapak Juwari Kasuwun jegar Kasuwun saking jegar Sasana saking Palenggahan Sasana kadherekaken Palenggahan ungelipun ungelipun panas panas mlaku mlaku sedaya para wira sedaya para pradonga wira sampun pradonga cemawis mugi-mugi mugi-mugi ndadosaken renang renang penggalih penggalih sedaya pamiarsa ingkang rawuh ing dalem menika sedaya sedaya bapa bapa lan lan kisah keluarga ing benjang ing sageta dados tumujune para pini sepuh aku bakal iso ora tau dicet kota Tek ora kek omong dhewe ora ngono. Enggak.
Aku iso aku. Aku iso. Maka Bapak Juari. Panas pelaku. Dherekaken kanca-kanca para wira pradangga. Ya. Ya. Aku iso ketutne ya. Ya. Madiun bareng-bareng Bapak Ibu menawi Kyai Madiun mesti apa kalian tembang menika. Maka Pak Juari. Maka. Yuk. Panas laku orang gowo payu segale diseret lama ame lampu Surabaya geger ngusine Madiun Jakarta jadi rukun tetap harmonis. Matur sembah nuwun. Pak Juari. Leres. Dawuh saking Gus Eyang Cahya, Eyang Nggih. Tomo, kasuwun kersa caos pisumbang swanten. Ngoten. Nggih. Nggih. Nggih, nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu para tamu sedayanipun, Bapak Ki Dalang Cahya Kuntadi Nggih, sak nggih. Kukuban. Nggih. Alhamdulillah paring wekdal nderek nyengkuyung regengaken pamundhut saking Bapak Sutomo Nggih. ingkang dinten menika ambal warsa ingkang kaping 8 dosa. Nggih. Nggih, mugi-mugi tansah binaringan sehat, Amin amin amin. putra wayah sedaya Amin. sehat, Amin. paringi rejeki ingkang kathah berkah barokah kangge Amin amin. ngibadah. Alhamdulillah, Nggih. alhamdulillah barakallah. Pak Juari, Dalem. ingkang bawa panjenengan nggih. Ngoten. Nggih, ingkang Nggih. jengkleng kula kalian Mas. Nggih. Nggih. Ming. Nggih. Nggih, sewu. Nggih. Miming. Ngagem pendamping menapa piyambak? Nggih. Bet piyambak mawon. Oh ngoten, nggih nggih nggih. Malah gobias mengki. Nggih. Mboten napa-napa wong Nggih. sok kala lak mesti butuh penyemangat. Nggih. Dijengkleng napa mboten? Jegleng Oh nggih no. Oh nggih. Jenengan ingkang bawa ingkang jegleng kula Pak. Oh nggih, nggih nuwun sewu. Prayogi menika. Sketsa. Saben bengi Ping. nyawang kona Oke. Menawi panjenengan mirsani Mas kula nggih pon dene remen penggalih panjenengan mboten Pak? tetep Pak, remen mawon. Alhamdulillah. Dateng Mekaten, sinten mawon remen. Mekaten ugi kula Nggih. ugi remen kalian panjenengan Pak Juan. Anu, Leres. sok anu ngunjuk jamu mboten Sinten panjenengan? jamu? Iki Nggih, sok. kagem napa raosipun napa raganipun Pak Juari. Madiun. Sok ngunjuk nggih. Sok ngunjuk. Ah, niki mumpung Eh, enten Mas. Nggih. Mbok bilih panjenengan ngersaken cem-ceman dagelan saged panjenengan beto mangke. Ngoten. Nggih. Cobi Niki pundi? lebokke toples sok. Beton apa mboten? Nggih, kula dhewe iki dicem seminggu malah kulit kula glodok. Boten. Ladalah. Ladalah. Menika lasada kok ladalah. Lasada kok ladalah. Niku banyolan kula lasada. Nggih. Ming. Yen memajang Nggih. Nah, ngene nak. mung karo Sing dhuwur. janur kuning. Sing dhuwur. Ya. Wuh. Kok ora
wong lanang kok ming lentah-lentuh tok ki lho kok iso. Wis benake jarik gemagus lho model saiki. Mbok sing los ngono ora mriyayi ngono nyapa to? Kok iso. Ing atase jarian ngisor nggawe kaos kaki ireng. Pancen yo kulite ngene. Lasada, nggih, senes dadalah. Kene lho kowe nyapa to ning ndi nggone ombo Pak Juari itu sudah papan kok iso. Kembang wae waton. Kowe mbok tangeti. Kowe iki malah kaya wergul kok iso. Ben kaya padi kucing. Padi kucing mbahmu kok iso. Ya wis. Ya. Nah, Pandu. Oh, mantep tenan iki. Oh, awet. Iya. Iya. Nuwun sewu Pak Juari. Swantenipun sae lho Pak Juari ini. Nggih ngeten iki sing diarani budaya selaras kalian nata Wirapradangga nggih ngeten. Napa? Ndokku yo sakit. Lah aku ya sik arepe matur karo Pak Juari kok iso. Asem mak. Madhep ngarep no, nyapa madhep buri. Kah. Madhep ngarep. Kak. Nek ngarep lak roh, nek arep tak inggati roh, ngarep. Oke. Disabang. Nah. Yo. Oh, ah. Yek. Lah kowe iki yo apa? Dadak mbok kecup barang iki lho. Barengnya kamu hasrat ya. Utluk. Tadi iso Ngapunten Pak Juari nggih. Ngapunten. Gojek Pak Juari. Tadi iki Pak Juari. Ngapunten Pak Juari, ngoten niku polahe dagelan-dagelan ngoten niku. Mbok yo lenggahke Pak Hari. Wong Pak Hari iso lenggah dhewe tak lenggah nyapa ya. Ayo. Tegese menghormati Pak Hari ngono lho. Lagi ngoten lho. Lagi ngriki Pak. Monggo Pak Jumadi ngriki. Pak Juari. Anu Pak Jumari. Pak Jumadi kaya bakal kaset Kediri. Jumadi kaset. Mati kaset wayang kulit to. Pacitan, apa? Pacitan. Oh. Oh, alah. Apa nek Janaka karo Cakil kok dansa ae lho. Lagune dangdut kok. Jaman saiki aja sok seneng gegeran. Nah, Janaka Tanam- karo Cakil iki Nah. biyen gegeran tapi ini dipersatukan karena berbineka tunggal ika. Nah, menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga NKRI. Nah,
Kok nek nganti Canaka karo Cakil nyawiji akhire ngedekne pabrik helm Cakil. Oh iya bener, Pak. Kok nek Cakil mati sing gawe helm Cakil sapa? Oh, helm Cakil ning ngene tukune Pak Jumat di kaset. Setan. Ten monggo, Pak. Panas udan. Panas udan aling-aling caping gunung Neng Kediri tuku ketan Pak Juwari, suarane enak tenan. Iya kono. ela ela Loh, ya tadi. Bone dipangan ular. Ela elo. Wong bodho Aja ngaku pinter. Ela elo. Sawone dipangan ular. Ya. Ela elo. Ela elo. Sing apik tuku saung. Pitik lurik tuk ngendok pira. Pitik lurik dik ngendok siji. Bojomu purik sebab kenekan apa? Bojoku purik mergo aku ra gelem ngaji. Alah alah pitik lurik tuk ngendok pira. Pitik lurik dik ngendok loro. Bojomu purik tuk sebabe apa? Bojoku purik mergo aku dadi bodho. Pitik lurik tuk ngendok pira. Pitik lurik dik ngendok 50. Bojomu purik tuk sebabe apa? Bojoku purik mergo aku wis raraket. Alah pitik lurik tuk ngendok pira. Pitik lurik dik ngendok selawe. Bojomu purik tuk sebabe apa? Mau bojoku purik mergo aku ra cinta deke. Alah pitik lurik ngendok pira. Pitik lurik dik ngendok 1 juta. Bojomu purik sebab kenekan apa? Bojoku purik mergo aku wis ra cinta. Alah pitik lurik alah ngendok pira. Pitik lurik dik ngendok 1 juta selawe. Bojomu purik tuk sebabe apa? Bojoku purik mergo pitik double silite. Lah kok dobol silite? Lah lek pitik ngendok 1 juta selawe bledek kok ndi. Ya ora tekan ya. Niki lek sing marahi ora jenengan ora ngene dadi ngene lho Pak. Dadak nggih lae lho brang yo nyapa. Pak Juwari. Niki dagelan sanggit, Pak. Jenengan nggih lae lho bablas kok kene. Aja guyu. Weh, Mbok seneni mangsa. kuwi familine Pak Tomo kok iso diseneni lho. Aku nek nganti Mas Krisna syukuran teng Surabaya sampean ra ditimbali. Ora Nggih. Mas. Mas Krisna iki arepe kagungan kersa syukuran sok. Yang dalam Sidoarjo. Dalam Sidoarjo. Terus nanti ora dijak rono piye sampean? Nyusul. Lah nusul ora ditanggap kok nusul ki lho. Sing bayar sapa wong Nah. ditanggap kok? Loh, yo sumbangan penonton 2000 lan. Mangsane monggo Pak Juwari. Niki lho Pak, kersanipun sekeca Pak. Pak Juwari ngriki Pak. Natyan wadon sarwe Puspa warna ditresnani ra rumangsa.
Tepuk tangan untuk Bapak Juari. Luar Kanca-kanca biasa. matur nuwun. Terima kasih partisipasinya Cih, Pak Bapak. Juari. Langsung. Nggih. Dek zaman berjuang. Zaman kelingan anak lanang yen tak omeni ning saiki ana syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja ora Angkat deh, yo. Sembah nuwun dumateng Bapak Juari yang sampun
Kepareng dana swanten nglegani penggalihipun nggih Yang Tama. Nah menika ugi wonten awala Mas Glitik. Dipun Mas. Nggih. Cobi mbok kula rencangi to Den. Nggih, monggo. Ya Mas. Iki mesti kongkonan laku nyapa. Lah yo jenenge aku lak wis ngancani Pak Juari. Ganti sampeyan. Aku ki Kersanipun tu binantu Gus. Nggih. aku ki saya tuwek ki mripatku saya blawur aku ki. Aku Aku kena gawane wong ki yo ngono kuwi. lek kok cedekan ngene iki ra ketok aku ki. Ya terus Lek kok kadang ngene ya kita ya blas ya. nyuwen-nyuweni wektu kowe iki. Pancen ya ben dawa nang bar. Saking Pak Slamet Riyadi nggih. Oh iya. Ketua PWRI Kabupaten Madiun, anggota DPRD Kabupaten Madiun mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-80. Semoga panjang umur, sehat, berkah barokah. Sembah nuwun Bapak Slamet Riyadi. Konjuk dumateng Ki Cahya Kuntadi menika wonten tali asih 800.000. Saking kula Bapak Slamet Riyadi saking anggota DPRD. Bener wong ki mau nang jero ketok kandel kok Mas Glitik kok. Nggih. Lho kok piye? Kok Niki dibuka sing buka sampean to ki mau? Lho, mungkin panjenengan ngoten kok. Mas sing nyekel sapa ki mau? Lho, mboten ki ngriku njan pundhut riyen ta? Ora eneng nang kene sik utuh sik kandel mata ulungne sampean ora. Nggih. Ini Ku gek kleru tulisane. lah wong ya tumiba wonten pangkone Mas Cahya lho. Ayo. Tumiba tapi iki useme rendeng kok ketetesan blobor apa roh. Tulisane. Niki lho panjenengan waos to Gus. Kuwi amanah lho nggih. Menun sewu niki saking Bapak Slamet Riyadi. Anggota DPRD. Ketua BPR nggih Kabupaten Madiun, anggota DPRD. Menika kejawi mengucapkan selamat kagem Mbah Tomo Ambal Warso ing kaping 8 dasa menika tali asih 800.000 kagem Ki Dalang sak rombongan. Mosok niat ngapusi kowe. Nggih, matur nuwun. Pangapunten Gus, pangapunten. Iki amanah lho iki. Nggih. Nek nganti ana sing neka-neka wani ndelikke engko dipangan karo anak bojone dadi penyakit lho kuwi. Nyambut gawe iki pados berkah, pados slamet. Gen awet ki aja sok seneng. Kowe iki jak omong-omongan sok. Ku gek kleru tulisane. Kok kleru pripun wong jelas 800 ki to Gus. Nggih leres, nggih. Wong 800. Kowe lho golek apa kuwi lho. Lah kuwi duwe mbok gawa. Ayo ndang diwenehke. Mek 500 sih. Wong yo seratanipun lak leres menika. Nggih aja seneng anu to ngelongi nek jatahe kanca ora ngono kuwi ora pareng. Pak Dewan itu yang menjadi wakil rakyat yang selalu memprioritaskan hak aspirasi masyarakat. Ora mungkin arep ora kondo tenanan ki. 800 kok iso dadi 500 ki lho. Mbok picek to mek 500 tok. Kowe mandi omonganmu lho kowe. Ah wong dhuwit wis sing nggawa sampean kok. Tanamkan jiwa transparan, kejujuran. Kejujuran ki penting. Kowe dadi dagelane gelem ngapusi danyo dadi pejabat kowe. Ayo, 800. Mbok ayo aku iki dagelan paling jujur sak kecamatan. Sing beto dhuwit wae sinten? Aku. Nah berarti sing tanggung jawab ya sampean. Mbok sumpah 500. Ora, wis. 800 mau. Aja disudo 300 to senengane kaya ngono kuwi ora. Sampean ki lho. Mas. Jare uripmu ki hablum minallah hablum minas. Lah ya bener. Kudune ya karo sing kuwasa ya taat karo masyarakat ya tetep taat. Lah ya kuwi. Nyo, 800. Kok 500 wiat ngapusi kancamu. Aku ora apa-apa ra mbok wehi. Ning ki lho sing melek sewengi utuh ki lak ya dipikirke. Monggo peparing saka Pak Slamet lho kuwi. Ayo. Ora. Pak Slamet Riyadi piyayine bijak kok iso ora. Ayo. Pira kuwi? Pira? 500 sih. Tulisane 800. Mula aja celinti santanganmu kuwi. Aku arep mbok suwek ya rene apa-apane kok sok. Wong dhuwit wis mbok gawa. Pak Slamet. Niki timbang kula dikeroyok jan tambahi 300 to Pak. Basa njaluk melas to ya. Tak paiti kowe ketoke duwe pawakan utawa duwe multi talent pengemisan kowe. Gak mati. Kadung apa kok ora ngemis to kowe. Oh ngono ya manut to iso. Ora manut piye kok dipareke, wong kuwi dudu hake. Enggak Mas. Pira iki? 800. 500. 500. Tapi nggih ngeten lho Bos, saya itu menanamkan jiwa seniman yang saya yakin bahwasanya jenengan itu adalah dalang yang selalu
menanamkan kesejahteraan dalam hidup berkerawitan berkesenian. Budaya. Berkebudayaan. Nah, iya. berkerawitan. Karawitan. Aku malah kayak Terus dalang. Dadi senasib serumpun sepenanggungan. Rekoso siji ya rekoso kabeh. Dadi didum ora bedak-bedak lain di dalang, di pengrawit, di sinden, di sound system. ya. Adil, maksudnya adil. Iya loh. Keadilan itu tidak harus di kepemerintahan aja, tapi di pagelaran juga Ya, harus kok. ada keadilan. Ki kudu rata. Dadi Oke, adil ki ngene iki. Sinden ya satis. Sinden. Ora beda, Mas Cahyo ki ora beda. Orang nyawang nominalnya, tapi Ora kebersamaannya. nyawang posisine dan Iya. profesinya. Iya, iya, kebersamaannya. Son, tukang son Nah, iki penting. roto. Mas, Sithik ning roto. mana Mas son? Nah, Oh, no. Lah iki, sampean. lho. Lah sampean di Oh iya, aku dikir. lah ngono. Lho, lah sampean tok. Lah ndi ki Dalang kancamu? wis sinden wis yoga wis. Ngambil satu saya. Nah, Ya. nah ngene adil aku wis lho. Lah aku ndi aku? Lah, piye to sampean iki jane? Lah sing adil. Iki to. jenenge adil, harus adil. Lah, iya. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ngono. Lah sampean? Lho ya aku tiga. Anu ngeten Pak, timbang 300 100 mau Pak, 100 tok. Malah dermis ngisin-ngisini. Balik rono neh iki lho. Ambene. Nggih, pundutanipun Nggih. nderek panjenengan. Ugi menika saking wayahipun Mbah Kung Sutomo. Siap. Nggih. Mas Kervin CS. Nggih. Kevin. Lagu Podang Kuning matur suwun saking Eyang Sutomo. Nggih. Ugi menika saking Ketua Paguyuban Purna Bakti Guru Kecamatan Geger, Geger. Bapak Suhadi. Katur dumateng Eyang Kung Tomo, selamat ulang tahun yang ke-80. Semoga sehat selalu dan panjang umur, banyak rezekinya, barokah. Nyuwun gending klangenanipun Mbah Kung gubuk asmara Podang Kuning ingkang jumeneng Ratu Podang Kuning Mbak Umi Hafifah. Nggih, menika Mbak Umi Afifah menika Ratu Podang Kuning. Pas nek bocahe sakmene iki dadi manuk no manuk Ratu podang. Podang Kuning nyelerek ngedok iwa menika Ratu Kenari. Oh iya, Mbak Sami. Lina. Injih, Kok manuk nglarani? injih, Ratu Kenari. Iya, Injih. Kenari. Mbak Menika Birgita. Birgita menika Ratu. Ratu Cak Ijo. Oh, menika ratu. Ratu Murai Batu. Baik. Menika Ratu Perci. Terakhir, Menika Jalak Uren. Jalak Uren yang gerbar mangan nelek ngoten lho. kowe iki sing mbok goleki ya pas kono kok iso. Menika ratunipun Turwok. ya nduk Umi Hafifah jumeneng iki sampeyan sing dikersakne karo Mbah Kakung, klangenane Mbah Tomo. Iya, jenenge mi. Ya apa ngono. Mi. Gejer karo Mas Kluduk kono. Kene, Mi. Jejer karo aku ya Mi. Nggih, Pak. Pak Gundulmu. Nah piye? Om. Lah jenengan wis sepuh. Ya kowe iki nglenggono to. Sepuh ki disesep minangka iso apuh. Dadi celuk Pak ki kon bupak, celuk Mbah ki kon tambah. Ya aja maido bocah sakmene wong ya kacek umur ya adoh kok iso. Mbok kon ngenom-ngenomke. Mbok nyadar diri, mawas diri ngono lho. Ya. Ngono. Kowe iki kowe kene tak omongke ratune Jalak Uren malah. Nah, menika sampean lapor kula neleh. Kele tuwekno dalok. Bawa nggih, Gus. Nggih, dijangkepi wong klangenanipun Mbah Kung menika. Siap. Loh, iki enek cah iki. Mambi kaya melu minta to. Alah. Kowe penak kono sepi ngetan. Ngetan iso tak cegat ning tengah dalan. Sampeyan yo yo. Nadian wujud temong peksi. Pelawak yo aja lunggah-lungguh ae ndak dirasani wong. Dikira nom kena penyakit. Ngadeg. Sregep. Nah, ngono lho. Wong Mbah Haji Anom Surata wis nate ngendikan Le jo tiktuk dadi pelawak itu yang aktif nyambut gawimu nek ning limbukan tok. Kok lungguh? Sing lungguh ki ben dalange, yogane sindene. Etika attitude-nya itu ada. Penting etika Ayo. penting, menghargai menghormati Nah, karo sing ngono. mirsani. Nggih.
Sing bawa Jawa ini, kamu yang mentransit bahasa nasional. Ben menyeluruh orang tuh paham. Ngoko ya, ngoko Jo. Nggih. Ngoko ya. Ya ngoko ya Indonesia kenek kok iso. Ngoko. Arepe piye, Nduk? Nadyan wujude mung peksi. Balen ngarep. Bawa nih, Nduk. Nadyan wujud Dagelan kocluk kowe. temong peksi. Ngoko kenek. Ben mudeng. Senajan mung manuk. Wujude lho. Lah iya, senajan wujude mung manuk. Oh iya. Iki nggih mempertegas, Wujude memperjelas. nek ngoko apa? Bentuke. Nah, ngono. Manuk. Wong. Urung. Tenono sik to. Akewite lining branta. Ya, Duk. Gawe seneng ati. Halus manis nengsa make. Halus manis. Senajan mung blulus. Kok mlulus ya apa? Halus sing blulus. Masa basa ngoko alus blunus ya. Ning ngangeni. Wah ya ape. Ape. Kangen nih. Apaan nih? Pelukmu. Kok kenalan kok manuk iso apa? Tingon-tingon. Wasewenggan kungle lana. Manuk ini bersanggon-gon. Loh, wis suwe nggonku. Mengembarakan ya, mengembara iki bersanggon-gon. Oh, nglelano, mengembara. Bener, Mengembara. bener, bener. Golek isi podang jenah. Goleki kancane ya kuwi podang kuning. Wah. Mudeng lho. Kuping. Jenar ya apa jenar? Jenar ya apa? Cedak gendul. Kuwi lah jenang kok iso. Jenar ki saka tembung Apa? Ayo, ayo. Ayo. Dapur wilaruh. lho wong aku ki Apa? maratuaku dalang ora mudeng. Dalang lak karo tamu kowe pekok. Aku ki ora tau kok terus mbok kowe peluang. Lah ya apa? Jenar ya apa? Jenar ki Apa? kondone Apa? je karo nar. Lambemu. Kuning ora. Nah, Wis diomongi warna, jenar ki warnane kuning. Waduh, duwarna kuning. Lah wis tak tambahi ben apik lho. Mantune dalang mangsane. Gek nyap to. Lah hitung-hitung cara kawi. nggih. Eko ya. Setunggal, Nah, dwi, Wi, kalih, tri, 3, catur, sekawan. ponco, Ponco menika 5. sak, Sat menika gelek banyune. 6. 6. sati 6. Enam. Jajak. Guys, setunggal kalih 3. Ora. Iki apa iki? Hitung. Irung. Hidung. Hidung. Iki basa Indonesia. Ya. Basa Jawane Sejane apa? dumung. Lambe basa Indonesiane. Ya mulut. Nek ngisor lambe Janggut. salah. Kuwi berarti nek musinau Jawa kurang. Lah apa? Nek basa Indonesiane irung apa? Hidung. Nah, nek lambe Mulut. ngisor mulut Apa kuwi? ngopo? Janggut. Salah. Apa? Ngisor mulut ki bakdo mulut, rejek, ruah, sapar. Nah, terakhir besar. Mudeng kok. Lah kok tiba tak cekel kok podang kuning. Iso teteke mak-mek lho. Bocah iki kangene ya ngono kuwi. Malah enak iki lho cekelane timbang bojomu. Iso pas ngono lho. Grenjel-grenjel iso pas. Iya ya, Dek ya. Nggih, Pak. Pak Nek. Iba bunga enga Lungguh, Nek.
meh ngadeg kok sing tuwek. Sing lingguh ki sapa? Lah kuwi wis arep lungguh kok. Iki lho karpet iki teles tak resiki. Benang garing. Terus kok diresiki. Terus iki dilapi. Tak lapi benang garing. Tiku nyanding bisa dadi Muga-muga manuke iso dadi tombo. Manuke sapa? Manuke dalange. Manuk dalange piye? Oh, dawa. Oh, panjen kae anu kok cungkok kok, cungkok. Seluk. Balok blekok. Cungkok. Manuke. Kuwi naga kuwi. Nah. Linggo. Dagelan kok linggo. Masa ya ora entuk ngelak to, Bos. Iki mung limbukan tok. Totalitas tuh penting. Terus ini kepotong 5 menit kuwi linggo, iki padha karo bayari wong nganggur kowe. Lho, Aduh bijaksana. dawe yang tomo ki wong urip lak mung mampir ngelak. Lah iya nek ngelak kudu Ngombe. Nah, ngono lah ya pas to. Dijiwit krasa lara. Aja njit liyane. Nah, Jil Basuki Mawa biya. menungso Menungso sakean dosa wong Jawa kudu njawani, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. mergo ning urip ning alam donya mung Kuwi mampir. mampir ngombe. Lah iya, lah ya jelas to. Nah, ajining raga saka Busana. busana, ajining awak, Saka tumindak, ajining diri. saka lati. Nah, wong ngombe mung mampir. Mampir ngelak. Wong ngombe mung mampir urip. Walah. Wis ngileran Lah iki pekok. modele saiki kobongan kabeh doan Lah model. tak gawe ngene. Ora kayak ngono kowe ya pekok. Yo diaturake mobil khusus dumateng Mbah Tomo, ugi dumateng Bapak Hariwuryanto. Mugi-mugi Madiun bersama Bapak Hariwur kaya podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang. Kuning Amin. adalah emas. Amin. Semoga bersama Pak Hariwur Madiun terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Yuk. Monggo tetes, yuk kendange Mas.
Tembange podang kuning delalah sing nembang ya kaya podang kuning tenan Mas Klitik iki. Leres Gus, leres. Nyambut gawe go lembukan tok ngrokok nyapa lho lah. Ayo kerja kene lho tik. Jane kula niku ngerokok niki mung hanya satu malam ini, Bos. Pripun to panjenengan Mas Krisna itu juga lenggahnya juga wonten Sidoarjo nggih termasuk berhubungan dengan rokok lho Gus. Nggih rumiyin wonten sampurna nggih. Tapi kula niku ngerokok niku, kula niku hampir beberapa tahun itu ndak ngerokok, Bos. Ngoten nggih. Iya, ya lagi bengi iki aku ngerokok mergo pengen ngerokok aku. Oh ya sok kala ngerokok. Jane ra ngerokok ya? Enggak. Lah ngopo kok terus malih menghilangkan tidak merokok itu kenapa? Ya karena dihitung secara matematika. Dihitung secara matematika, rokok itu secara ekonomi itu kadang-kadang awake dhewe iki ngerokok sedina pirang pak ngono. Yen umpama dicelengi ade iso nukokne apa-apa dienggo keluargane awake. Oh, maksudnya bisa dialokasikan liya. Iya. Umpama rokok apa, umpama sing regane sak pak regane ya nggonku meh 40. Meh 40. 40.000. Iki sedina. Nggih. Sedina 40.000. Nggih. Lek sak wulan kan paling tidak meh 1.200.000. Betul. Umpama mbok celengi setahun kuwi jumlahe kan meh 12 juta meh Ya wis meh 15. 14.200.000. Nggih. Ya ra? Nggih. 14.200.000 lek mbok kok sepeda motor kuwi oleh anyar. Umpama kowe ngempet rokok setahun, kowe iso nukokne rokok dulurmu kuwi selama 1 tahun. Oh, dadi malah anu ya? Iya. Malah selamat ya? Selamat. Dadi yen ora ngerokok setahun Iso nukokne sepeda motor dulur-dulure. Nggih nang mboten? Nggih. Oh, dadi nek ora ngerokok malah iso tuku motor ya. Iso tuku rokok. Iya. Bojoku nyawet telepon diakrek. Bojone sapa? Bojo kula. Iya ra? Nggih. Iya ra? Nggih. Lek ora ngerokok setahun kuwi iso nukokne iso nukokne sepeda motor. Niki lho, Mas. Kuwi lek setahun. Lah lek umpama 3 tahun kuwi iso tuku mobil. Masya Allah. Berarti malah nek orang ngerokok iso meminit Iya. perekonomian lebih bagus ya? Betul. Berarti sampean biyen gak ngerokok pancen duwe target ngono. Lho ora. Aku meh 6 tahun iki gak ngerokok, Pak. Lho berarti lah Berarti ya wis duwe mobil barang sampean. Ya mboten lho. motor paling ora. Ora duwe. Lah orang ngerokok iki. Oh tuku rokok ora iso, tuku motor iki kocok jane. Loh, maksudnya ngene lho bojomu telepon. Kerja iki lho aku nyaplak tapuk iki ngene. Ya aja kereng-kereng karo bojo wong ya melu ndongakne ning omah kaya. Bojo ki sing romantis. Tenono sik ya Dik, engko tak susul. Wis ta tenang ae. Tak kancani. Muah. Ngono lak penak. Bojoku lho goblok. Aku nyontoni sampean iki lho. Sing kerja. Galak. Solali kok aku jam 3 koma. Terus Ngarep lawang ya. Nyapa? kunci. Ya. Kuncine kayak ngisor keset. Bocah edan iki rasake. Kowe iki Anakku lho, Pak. Nggih. Anakku saya itu cinta terhadap anak saya. Lah mula anakmu aja cekli HP. Ya kadang-kadang tuh gini, Ya Pak. anak wedok e rambutnya keriting ya ta? Ya, anak wedok. Oh iya. Mulane kadang-kadang tuh saya menghibur terhadap orang tua. Nggih. Di zaman digitalisasi ini kadang-kadang kita itu harus sebagai orang tua itu harus bisa mengawasi anak yang nyekel HP. Menyaring. Betul. Dan saya itu selalu memberi contoh, Pak. Tangi turu ki yen iso aja sampai anak ki golek HP. Seperti saya. Bener Mas kuwi. Kula niku tangi wong-wong saya yakin kabeh ki tangi turu sing digolek mesti HP. Iya, aku ya ngono. Jangan ngaten ta? Heeh. Lah itu tindakan yang kurang benar. Oh, Lah, sampean. membiasakan Saya- sesuatu yang nggih. tidak baik. Membiasakan memberi contoh sesuatu yang tidak baik. Saya itu kalau bangun tidur itu yang saya cari anak, Pak. Ora HP ya? Mboten HP. Berarti HP. cinta Mergo- keluarga. Ora kuwi, mergo HP ku digawe anakku. Kuwi padha karo orang rokok kuwi mau.
Tak culek Aku- mripatmu engko. Aku sitok tak nggo sili-silian kok. Iso. Iki ngebel iki maksudnya iki HP-ne ora buku. Gak aku wis aman. Lha iki wonten nawala ingkang tumiba wonten panggung Langsung panjenengan. diwaos mawon jenengan. Saking Toyota Agya merah. Oh, alah himbauan to iki. Oh, nyun pangapunten, nyun pangapunten. Menika ingkang kagungan mobil Agya merah Nopol 1324 AE diminta untuk menggeser mobilnya. Plat apa iki? Plat AE 1324 Plat merah kok, platnya kok. iki lho, plate iki AE 1324 CK. Plat merah lho iki. Toyota Agya merah warnane lho. Lah iya plat merah kuwi tekku kuwi. Kok plat merah? Plat merah. Lah kowe seniman kok sak platno merah iki lho. Lho, pegawe ya, Pak? Lho, pegawe apa? Bojo cek montore bojo kula niku kok. Oh, mantane bojomu. Mobil bojoku tak gawe, mobilku mogok. Lho, lah kok iso bojomu kerja ning ndi? Pakai Pemda. Oh, pemerintah daerah. PNS berarti. Pemda pemain dangdut. Diangkrek. Paten plate dipilok dhewe. Matane. Mohon perhatiannya. Sekali lagi. Sebelum menika dipun pungkasi adicara limbuhan yang punya plat merah anu Agya merah AE 1324 Oh, alah. mohon untuk menggeserkan Sing abang mobilnya. ki warna cete mobil. Nggih, Agya merah maksudnya warnanya merah. Nggih. Nika wonten mobil ingkang badhe medal. Oh nggih. Ya, oke, siap. Siap, Kali Bos. para panitia. Nggih. Nggih. Ingkang wigati monggo derek panjenengan menapa ingkang dipun pinangkani. Ya ora awake dhewe gayung Loh, sambut lah, pasane aku piye ora ngono Loh, kuwi. wis to, santai. Anu Kowe arep muni tawon nenek entupe ngono Boten, ta? boten. Seminggu kas ketemu neh lho ya. Neng. Surabaya no. Karo kowe to. Lah, ITS Sing tak jake kitok iki. Loh, ITS aku ki alumni kono lho, Bos. Mahasiswa kono. ITS bakul cilot ngarepe. Aku seneng kok bocah iki to mene tokno engko sewengi lak kuat kuwi. Nek bocah iki nek kadung mut yo ngene iki. Aku lek- mutan bocah iki ngono. Nek melu Gubuk. Iki ganti Winong Nawangsih karo Mbak Birgita Ayu. Nggih. Dalam lagunya Gubuk Asmara. Pas iki. Ayo. kene Dagelane loro, sindane loro. Nah, nggih. Winong karo Mas Ya. Glitik, Nggih. Mbak Birgita karo Mas Gelutuk. Nggih, siap. Anu nyun berkahe Pak Harimur nggih, pokoke nyun pangapunten lho Pak Harimur, Pak. Sehat selalu kagem panjenengan nggih. Kula niku hanya sebagai seniman saya itu hanya bisa berdoa mereka utang budi kula niku setiap kali ditimbali Pak Harimur. Wah, padha kali Lah kula. nggih, wong balas budine mung isane ndongakne to, Bos. Bener, Nggih, Mas. nggih. Bener. Bales apa nyatane aku yo ora ndek apa-apa. Nggih. Nggih to, isane Doa itu ndongak. akan lebih awet. Moga-moga doa ini moga-moga dijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Panjangkahipun. Ngoten kok, ya. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih. Nasib Pak awake dhewe ya gumantung Pak Hariwur. Lho nggih lho, Bos. Nggih. Wah, dhewe niki wis mek Ini, Dik. manut sing nanggap ae dhewe niki. Kene Dik coba Dik, ayo. Ya. Ayo, wis. Dik Winong sama Mas Lutuk. Nyapa to? Tak kalau bir kita wis. Sangar aku. Dik Bir sama Iya. Om Glitik, Dik Winong Dik, sama Mas Dik. Piye to, Pak? Bir. Gimana Pak ini, Pak? Anu bir sama sana, saya tak sama anggur merah. Bir. Kuwi bir kita ora bir ya. Oh. Bar. Coba Nah. Dik Winong sama Mas Gimana? Lutuk. Oh iya. Dioper, ya. Oke. Assalamualaikum Om. Salim. Sik, HP ku tak patanan. Kenapa? Muni neng kok. Aku telepon nang ngono. Salim dulu lah. Ya. Salim ya Om, sehat ya Om. Ya sehat, Dok. Aku ketemu sampean iki bangga sehat, Dok. Sehat jasmani, sehat rohani. Ati iki wis seneng mergo ketemu karo wong ayu, raga ya semangat mergo ya ketemu karo Mas Hayakun tadi. Mergo Ngoten. Iya. Tapi saran saya kalau ngobrol tuh ditatap matanya ya, jangan nyelonong-nyelonong gitu, salting dah sampean. Aku itu kalau natap kamu itu maaf ya, mata itu kuat, tapi lainnya itu kayak begitu. Hati kuat. Jangan bertanya tentang apa-apa. Nah. Satu Kenapa? kata untuk sampean, saya selalu siap untuk mendampingi. Terima kasih ya Mas Tapi Kliti. hanya malam ini. Lah, kenapa kok malam besok enggak? Lo kena perpal.
Ora, ngene iki kan iki lagune calone lagu Gubuk Asmara. Kaya samamu settinge ning gubuk ngono. Oh, ki kita. ning gubuk, nggih. Nah, mengko Mas Kluthuk ki ning pantai. Ayo. Iki ning anu gubuk sik gubuk. Oh ya pas ning pantai pas. Wong dhek ya wis siap kathok renang barang iki ya. Di roman iki. Ayo. Iki ning gubuk. Mas Klitik, Kepiye diajen? di gubuk ini aku merasa nyaman Mas Klitik Senajan karena to. bersamamu. Gubuk iki mung saka gedhek. Gedhek kuwi gedhe, dek kuwi sok kala awake dhewe sesandingan, dek-dekan. Iya Mula Mas Klitik. tresnamu lan tresnaku tetep tak jaga sakjroning atiku ya Diaji. Nggih Mas Klitik. Dadi iki settinge ning gubuk ya. Oh. Ning gone gubuk. Nggih. Lah ning pantai. Kowe ora nek kursine ya, Nong? Enggak ada. Ngadeg terus lak kesel to? Iya. Lah dadi kursi, ayo. Kluthuk dadi kursi. Kursi pantai. Iya no ning pantai mesake sing wedok kesel ngadeg terus ora ya. Iki Kursi pantai. Kok kaya ngono? Kursi pantai yo ngono kuwi lho, Bos. Ning aja mlumah. kursi pantai ya murah. Murep ki lek ngene iki lincak goblok. Kursi pantai piye? Oh, Lah ning ngono nglingguhi piye terusan ora? Dek Winong, aja mbok amati senajan to iki kursi pantai. Iya. Kowe yen samongso-mongso pakune motor tutuk. Wis tak jamin senep wetengku. Ada pakunya ya kursinya? Tidak ada. Oh, enggak ada. Sayang, awake dhewe iki bengi iki pacarane kebon. Di pantai ini settingnya pantai etok-etoke. Kebon iki lho. Iya. Aja cek-cek tapuk iki. Pak kok galak banget sih Pak, saya tuh nggak bisa digalain loh Pak, saya tuh orangnya lemah lembut. Tuk, aja galak-galak karo wedok lho ora. Wong itu lek digalakin runyam, Pak. Lah digalaki ngono dadi mesake bocahe ngono sing Ben romantis. ini pembelajaran. Untuk apa? Wong lanang ben bebas. Terus nek bebas terus piye? Loh, bebas kan yo. Lho, saiki wong lanang ki yo butuh jagoan karo kanca. Nganti ade wedi karo bojo, pamit. Nduk, aku tak ngopi sik. Ah nang ndi ngopi? Klunuh. Ya bener. Ya bener, Pak? Bener. Padahal wong lanang mek ngopi. Kasih pengajaran dan pengetahuan. Ya, Nek nganti enek wong wedok wani karo wong lanang gedene wani apa ngrusak HP-ne si lanang kuwi kleru banget. Kleru, Pak. Kleru. Aku imbiyen yo iki terus terang, Pak. Nun sewu. Saya itu lek ngomong geger karo bojo, dalam hidup berumah tangga itu 1 tahun geger, Pak. Karena kaget hidup berumah tangga itu seperti itu. Iya. Kula niku mbiyen nesu, kula ora tau nangani bojo kula mergo kula eling secara fisik itu ada undang-undangnya. Betul. Kula mesti barang sing klojur, Pak. Kipas angin, HP, TV. Apik. Kula mesti kula bantingi, Pak. Terus saiki Loh, saya anggar bareng nesu bojo kula mesti luluh. Akhirnya kaget. Waduh, TV iki fatal iki. kadung 750 jelemput ta. Akhirnya kula tau nesu arep ngatemi, wah 250 iki. Oh, arep mbok banting kipas angin. Pasang waduh 350 ya aku. Saiki ora ya? Saya gak sing tak Tak teriut derajat. tak banting akhirnya mertuaku. Weh ya iblis kok kowe iki. Mula to mbok banting. Jangan di Fotone. Kaya Mas Klitik ini iki lho Mas, so sweet ini iki contonan, ora tau galak ya Mas. tresnaku Mas. kaya ndine gamelan, demung lan kendang. Kok sakit ngoten Mas? Ya pengen ku iso ngambung tur ya iso nyayang. Sampean kaya apa Mas? Kayak suling. Apa itu? Awakmu tak susul ning panggaheling cah. Tresnaku kaya slentem, Dik. Apa? Kowe dadi wong wedok aja sok slincok ing tembung. Tetep gemati karo Piyai Kakung ya, Nggih Dik. Kang Mas. Tresnaku kaya rebab Apa? sing tak arep-arep mung abab. Dadi kom ojo lho kok ngene apa ngendok iki. Dirayu lah kok ngene. Lah kowe iki action kok. Lah ya ta, mesti nelek ta kowe. Sing dadi jalak urip iki ngono lho. Ngono kok ora. Kowe bawa Suaramu aja nganti kalah karo Iya Mas, Mbak Yu jangan sitok nanti ya Mas. Ya, Dik. Iya to Pak. Asmara Ndana. Eh? Anu apa kuwi gubuk asmara? Pocong. Bojong. Wah, ki ngawut bergitayan. yang guyu ya. Nyingkar nyingku. Oh iki sembah nuwun Pak, sembah nuwun Pak. Sembah nuwun Pak. Aku mau ngelap air mata, bukan itu kamu tuh sok tahu toh. Kuwi tisune kancane Modus bojo sih, kuwi. modus. Apa to jan? Aku ngomong. Aja kelem nang dikekne Gah, bolu. mbok lewek nih mburi.
Ora. Ngerbeti jari kok teles lho. Rada rene, Dek. Wiwitane Air matamu. nyingkar nyingku. Dek, Dalam Kang Mas. kamu suka pakai gelang ya? Iya Mas. Sik kuwi lho, bar ki ngelapi kok Itu tisune dilebokne ning iya jero itu kambi ditaruh apa mana kuwi? itu? Ya nggo kenang-kenangan. Gur tisu ada. Kowe iki aja gur kenang-kenangan. Dek iki wedake sinden mbok gawa ketut tenan kok iso. Nggih kenang-kenangan. Contohnya nadimu to. Wah. Aku ki duwe mas kaya sampean iki kaya ndene tak jaga asmamu ben aku ki iso ketut karo asmamu. Apa kuwi ora kwalik, Di? Sing jaga ki pun kakak. Dapur 6. Dapur anem. Mangsane iki lho. Nek di bocah ibu. Ya banyak. Oh ya ketok gedhi digogloh lho di. Ya bir, nah bir. Lingsem yen Sampai kalah ya. Sampai kalah. Kamu TikTok komennya kok gambar aja. Yen ndak sawang pancen pantesmu nggon konde kuwi diselipi kembang melati. Kok sakit pantes. Kembang Kang Mas? melati kuwi nggambarake arum. Arum ambune njur nyenengke nggon panciumanku. Nek mawar pripun Kang Mas? Baju Mas. Ya aku ketoprakin delampok iki. Tak iki tak kolaborasi panciumanku. Kuwi dadi kucing. Lho tegese ngambu seneng. Mausan. Ya Dek ya. Nggih, Sesuk Mas. iki tetep nggih kembang melati wae. Nggih. Kembang melati aja sampai sampean dadi seniman sing tiru-tiru ya Cahayu. Iki kembang melati digawe kono, iki kembang melati ndang dicepot, sesuk diganti karo kembang turi karo sambal pecel. Terus Ben deletek tak dilati cengelmu. Lah ngono. ayo nang ngerti kowe nang. Ayo. Nang. Sing sae ya Cahayu ya. Lambi mbok gilap. Lelampahan kang Lambi sok gilap kowe. Uri. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Pak, aku nggak bisa kalau diliatin gini, Pak. Apa? Nggak bisa aku, soalnya piye ya rodok gila sithik ngono lho, Pak. Soalnya terlalu dekat. Wis to santai kae. Santai aja mbok kuwi arep iki to le. Aja telepone ati aja. Ono lho le, wis arep ning ndi. Kata-katamu aja gila. Jijik ngono lho. Gila ki dalam arti dia itu itu adalah giat. Lo itu loyal. Jadi kamu itu mempunyai giat loyal yang tinggi ngono lho. Ya. Nah, Jangan deket-deket ya, babnya agak mambu. nah. Aja meneh kok kowe aku dhewe ra betah. Lo abab itu adalah A itu amanah. Bab itu basi. Piye kuwi? Amanahmu itu Basi. jangan sampai basi itu loh. Daluwarsa. Nah, ngono dadi kudu amanah terus. Ayo. Bengi iki terus aku koclok. Tak golekne. Ayo nang ditene nang. Dimpet sik nang, dimpet aja disawang karo meremai. Ha, ayo. Dari jauh, dari jauh. Lelampan kang Toan. Awuri. Uri. Timbang gila. Timbang sampean gila wis ngene wae. Brongsong kaya tewel le ayo. Tamongi. Tamongi. Nyapa? Diterong aku ya. Pripun? Rong dino. Nyapa? Ndasku matang. Ini bekas apa ya? Iki gorengan lho. Lah ya padha karo ngangge orang aring kok ya. Tak kon ngesok lho kuwi kok. Maksane iki kok iso. Lagi temen iki dagelan ndase ambune haji lagi ya.
Yo. Pak Juari. Terakhir no. Tresno tulus nadyan nengku bab asmara. Oke. Siap. Monggo dipun aturaken Gubuk Asmara engko dikolaborasi karo Jaranan. Wah iya. Monggo to, dados.
Wis.